dawuh pun Al Habib Al Imam Ali bin Hasan Al Attas Sahibul Kirtas, beliau mendawuhaken man man kataba tarikha waliyan ka'annahu ahyahu wa man tala'a ismahu hubban lahu ka'annahu zarahu wa man zara waliyan ghufira dzunubah. Al Habib Ali bin Hasan Al Attas Sahibul Kirtas, beliau dawuhaken sapa wonge sing nulis cerita-ceritane wali ka'annahu ahyahu, maka dia telah menghidupkan wali tersebut. Sapa wonge sing nulis critanipun Syekh Abdul Qadir, maka dia seakan-akan menghidupkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa man tala'a ismahu, tala'a ismahu, beliau mendawuhkan tala'a, gak qara'a, tola'an, delok jenenge tok, ka'annahu zarohu, melihat hubban lahu, man tola'a ismahu hubban lahu, sapa wonge sing delok jenenge wali kertas dasar hubban cinta, ka'annahu zarohu. Ketika kalian melihat asmanipun Syekh Abdul Qadir Jailani di manakib, seakan-akan kalian ini sedang ziarah ke Syekh Abdul Qadir Jailani tenggunipun Baghdad. Wa man zarahu wa man zara waliyan ghufira dzunubah. Sapa wonge sing kuwi mau ziarah marang kekasihipun Allah, ghufira dzunubah, maka dihapus semua dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Majelis kita pada malam hari ini adalah majelis penghapus dosa kita. Hadir kita di malam hari ini adalah satu rahmatipun Allah. Saping kalih itu adalah penghapus dosa kita. Sing sampean hadiri tembriki adalah pembacaan manakipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Sing dipun dawuhaken teng manakib Syekh Abdul Qadir dawuhaken man marra ala babi madrasati kana khafafallahu adzabahu fi yaumil qiyamah au kama qala. Sapa wonge sing kuwi mau mlaku nang ngone ngarepe madrasahku, niki jaminane pun Syekh Abdul Qadir. Beliau ndawaken sapa wonge sing mlaku nang ngone madrasahku ngarepe madrasah khafafallahu yaumil qiyamah, dipun entengaken azabipun benjang sok tengonipun akhirat. Kita niku majelis hadir tengonipun majelis manakib golek niku gak liyane. Ben awake dhewe oleh syafaat pitulung saking Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki cuman ngarep lewat napa ngarep madrasah tok. Lewat ngarep madrasah. Sedangkan kita hadir duduk majelis menyebut asma agung beliau, menyebut asmane pun Syekh Abdul Qadir. Suatu kisah Syekh Abdul Qadir Jailani wonten tiang mati, terus tonggone pun diimpeni kalih wong sing mati. Dipun tangleti mabaluka fil akhirah, piye kabarmu nengone pun kubur ya apa? Aku neng kubur araiku wajur, awakku wajur, karena aku diadab nengone pun kubur. Telung dino diimpeni berturut-turut. Hari keempat terus dipun takoni, aku iso apa? Aku njaluk tulung, ngomong nengone Syekh Abdul Qadir. Jaluk no syafaat nengone pun Syekh Abdul Qadir. Moro nengone pun Syekh Abdul Qadir tonggone sing tonggone wong mati niku. Ya Syekh, kula niki anggadai tonggo. Tonggo kula niki kula diimpeni ping telu. Pun telung dina kula diimpeni. Bolak-balik diimpeni, susahe nengone pun azab kubur. Lah kula keng tembriki ken matur kalin jenengan nyuwun syafaat pitulung kali panjenengan, karena sing saged nyelametaken adabipun kubur tangga kula nggih panjenengan. Syekh Abdul Qadir tanglet. Dheke sapa? Dheke muridku duduk sanes. Tiang niku mboten nate mondok. Dia tahu melu majelisku gak, melu pengajianku gak,
Mboten nate. Dek tahu ketemu aku gak di luar majelis lan sak piturute ketemu nang ngene tengah dalan. Ah, ketingale nggih mboten nate. Tapi nate tiang niku cerios suatu ketika dia lagi cangkruan onok melihat satu gumpalan debu tengone pun langit tengone pun hawa teng dhuwur terus tanglet iku debune apa apakah ada batik oga kuwi mau debune pun sisa-sisa perjalanane pun santri ne Syekh Abdul Qadir Jailani. Mboten nate mirsani panjenengan ya Kanjeng Syekh. Mboten nate mirsani murid-muride panjenengan ya Kanjeng Syekh. Sing nate dipun pirsani sisa-sisa perjalanan santri panjenengan. Napa jawabipun Kanjeng Syekh? Wajib alaihi syafaati. Wajib bagi dia mendapatkan syafaatku. Niki mung delok debune. Debu santri ini, sisa-sisa perjalanan santri ini Kanjeng Syekh. Kanjeng Syekh sudah mengatakan wajabat alaihi, wajabat alaihi syafa'ah. Boten dangu, diimpeni malih dengan keadaan ingkang sae lan sak piturute. Pun angsal syafa'at pitulung saking Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Cuman mirsani bekas perjalanan bleduk oleh syafaat kali Kanjeng Nabi. Kita pada malam hari ini hadir wa ta'ala ismahu dan kita melihat asmanipun Syekh Abdul Qadir, kita mendengar asmanipun Syekh Abdul Qadir. Kita berkirim Fatihah pada Syekh Abdul Qadir, maka kita lebih daripada melihat hanya melihat sisa-sisa perjalananipun guru apa santri-santrine Syekh Abdul Qadir. Artinya awake dhewe oleh luweh syafaat dari saking Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka muliakanlah satu majelis yang itu penuh dengan rahmat lan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala.